kita nganjingi rabinira Lah ya. anjingi rabinira. Lah iya. Barang wis mancing ku Gusti jepunten kula maruwet. Lah ya. Saya ente bari mati. Kane maning Gusti. Saya ente bari bunuh diri. Bar mancing ku ngomong rabinirane ku maaf je Gusti kula maruwet. Terus kula mace Gusti ciut kurang lega. Sendah. Ih sampeane maning Gusti. Wis kari meneng bae. Kula mawati rangot bae penyak. Endah. Sewet ning kula pring ngono Gusti. Sendah. Ayo ribut endah. Kula mau wedi bae. Aku. Allah. Lah ya. Rabine tebenggung kiraku. Ih sampean Kenapa sih? Ya gini. ya aja salah paham bae sampean Kang Mas. Ibe, ngaku fakta telah berbicara. Hei, Jelas naga Gusti. kuna kita niku nganjingi rabinira ku saking widadari ya. Saya ruwet. Aduh, diwarak-warakaken. Kok Sampeane maning. Kang punten dingin. Kin ki pangku tak anjang-anjang kin ki. Anjang-anjang ini Kuatir kok keblosok kita niku. tahun maning ganti karo remote. Ah iya. Ayo, sampai tiga ruwet-ruwet di kanda-kanda kaget aku ya. Kebanget. Terang naga Gusti. Toli Terus lagi giling. toli rabine ki bilang aplongo bae rabine ki. Ya sampean maning ngompor-ngompor ya berulang kena kula cemburuan bae ngompor-ngompori sampean. Kira no. Jelas naga Gusti. Nganjingi soten nganjingi umahe. Kita ki manjing ning umaira tekaning jero umaira ku ngomong rabinira ku. Maaf je Gusti kula maruwet. Kaya kapal pecah ruwet bae. Gombal pating sapir delengen. Umay itu menggung, umay pejabat beli mana kebersihan. Anadofatu minal iman. Bersih itu sebagian daripada iman koplok. Umay pejabat kotor kayak kenen. Langka WC, langka bak mandi, bak ngendong ini disiraku. Kali. Maaf jah kula maje ruwet, ya wis tak maklumi. Kula maje Gusti ciut, kurang lega soten, kurang luas ku. Ruang tamu kurang lega, kurang luas maksudnya. Dianjingi apa sirane ku? Ari buat tambah anjing. Negatif bae tujuane ku. Aduh. Maafkan saya. Aduh, sayang. Aku sebenarnya mah terus terang. Cinta mati karo senok. Nah, ya kudu mengkono. Nyemulane sampean kok aja cemburuan bae Kang Mas. Ora nok slumayang bumi sekruping langit laka wong wadon kang sulistiane wae. Lamun Kang ayune kaya senok Siti Sondang. lamun ning mobil kayak bakal wadone mobil Avanza. Lanangnya mobil gandengan tabrakan. Lamun buah-buahan wadone mah apel, jeruk mandarin, lanangnya perlu bosok Pak. Duh wong lanang beli kuat ning gantenge. Tobat. Ri ngomong katon gajah pribasane. Kari ngomong teka suarane. Terjun temen suarane ya Gusti. Orang kelingan mangan. Orang kelingan joget bae. Wis sampean mah ditutu kena. Orang kelingan mana-mana niku buku bali ngapalaken si mau-mau kudu. Orang kelingan mana niku apaan? Lah disuguhi nok lurua. Wis Gedung tamu ya, gedung tamu. perlu. Karena kita menghambat waktu. Gin jelas-jelasnya ning kene anak kejadian. Mulane kita kabeh para pejabat, anak-anak olah TKP, anak kejadian musik mencakrak ki digawani setan. Dan tumbang setan anak sampean. Aja guyon gak? Kuduran ngerti ya kudu. Lah, Gin iya. satu fakta satu bukti. Gin anak sampean dulu ngerti ya kudu. Benar Kang Mas. Kikin Ki ketia cakrak ki anak sampean digawani setan. Ini anak sampean begini Kang Mas. Siti. Ari cakran di cakran. Digawani setan. Digawani setan. Anak sampean nambah digawani setan. Keterangan sing karo sampean nyagem. Benar Kang La Mas. ilaha illallah. Siti. Anak lanang minangka generasi penerus kang bisa nyambung watak kamu. Tidak pribes. Ora bisa. Aja nyalakan wong wadon Rai. Wong wadon beli salah. Kin merupakan ujian kan, merupakan satu cobaan sing diterima marang awakmu. Anakmu cakra, kin dadi korban. Kin dudu sekedar anak sampean bae. Rakyat ning Kediri pirang-pirang sing dadi korban anake.
bahkan kan wis merambah ning anak-anak pejabat sing dadi tumbal kin kudu nrima karo kenyataan sing dumadi rai. Dasar sirama. Ngarep-arep bae anak pati. Aja nyalakan wong wadon. Sampean mah bisa nyalakan kula bae. Jarang tekan ning omah gak. Laki. Sing nrima. Ya beli jarang Kak Gusti. Mulane aja emosi ku. Kumat setitik kula bakal berobat ngono Gusti. Aduh. Sing eling Kang Mas. Gusti kok primen kok. Rai Tumenggung. Iya ya kita gak ngerti. Kita memaklumi karo keberadaan. Kin ujian ning sampean ya. Jarekah bakal emas diuji karate karo panas yang geni. Yen wong urip diuji ketabahane kesabarane. Anak minangka sempalane ngawak, tapi pribena baik. Kin bongkat wis tekaning kudune anak sampean dadi korban digawaning setan. Wis kudu nerima rai. Dasar Nyalakan wong wadon maneh aja kelaran. Karep mau mempunyai siji Pak. Aja. Sampeyan ngaprak bae bener mukas beli bareng. Wis sing sabar. Tangot maneh. Bongkat wis kudune rai Tumenggung. Aduh tulung anak Gusti. Aduh mata walangan niku Gusti. Masih beli obatnya masih beli obatnya. Obat entok Gusti. Waduh ya pribet kok. Aku ya tegelan anak kang bisa takkan Tapi pribet yang mungkin kenyataan sing rima ya. Jare kiai ka innallaha maha sabirin, wong sabar iku kasih Gusti Allah. Jadi sing sabar sampeyan kanggo ngadepi segala tantangan urip sing rima rai ya. Nah, aduh Gusti, iku mata walangan Gusti. Tulungan iku lagi nek ulane. Oh, ya bicara aku. Iki sampean mah dikatakan bener dijagani dingkat naku. ya pokoknya nyateng jaga-jagane. Pirang-pirang balen. Tangi Kang Mas. Cakra. Ya usah. Banyu mata ora bakal bisa menyelesaikan satu masalah, malah nambah masalah rai. Kita sing tabah urusane Pati Arya Manggala lan kabeh seluruh kedagalan teh Kediri sing bakal gedag lumakune setan sing gawa anak sampean Cakra. Tolong hentikan keganasan setan kang lagi merajalela, setan kang lagi menteror rakyat Kediri. Cukup putra kula kang terakhir kali Cilike nglara kedeneng mati suwarga ginawe ayu demi ketentraman rakyat Kediri, demi keselamatan negara Kediri. Awis terjadi akan ku persembahkan ragaku, nyawaku demi rakyat Kediri. Jaluk pandongane Tumenggung Parwadia ajak layatan digedak muli setan sing gawa anak Caraka iku nok Raden Cakra. Ya Kang permisi ya. Assalamualaikum. Ayo. Sukses Gusti. Gimana gini Kang Mas? kita mesti lapor karo Gusti Prabu Amisena mumpung jagate masih Ayo Kang Mas, langkah dinas yang paling bagus tinggal saat saiki Kang Mas. Cakra. Sari ternyata nih Kang Mas Yadung bundar binamu Karep ngomong orang wati pikir kedaluran karuan Pikiran meneng badan Mikirin laku badan Iya, Paman Pati Surat Praja. Setelah aku menginjak intrata Kediri, aku merasakan keganjilan ini Paman. Karena apa? Orang kuat orang nyangga Setiap ing pemukiman, elangka masyarakat kang semlawir ini Paman. Seperti apa sing terjadi ana ing wilayah Kediri Paman Surabraja? Iling mumpuni dunia Sing mau negah sing mau Paman kan wis ngomong sing awit ning tengah perjalanan wis Mas Putra aja dilangsungaken nang Kediri Kowe pusing pikiran sampeane binurut ya akibate mengkene iki Mas Putra. Paman Surabraja Dalem
Tekadi aku percuma mulih ana istana Pulau Bangka. Kira marah karuan Lamun tujuanku turung kelakon kelawan kesumane wong ayu erat nama kali paman tobat paman yen awan dadi bayangan yen bengi dadi impian selumaing bumi sakuruping langit rat jagat ing pramodita langka sing ayune iwal kejabah calon garwaku erat nama kali paman kok dikit kah paman sih sebenarnya arep takon apa paman ya artinya wani kedulen-dulen temen nganti edan jejaranan jong ari wong temen bahkan arepan ngelamar tekaning Kediri ari wong cecodoanku ana paribasane wiwitin tresno joloran saka Kolino awal-awale demen sampai arep lamar pertama aku ketemu hari sampean ketemu nih waktu nih ngendi Mas Putra iya paman Surabraja nggih sentek akui kawan paman Surabraja memang aku belum pernah amprok pacongok kelawan kesumane wongai erat namanggali anamu aku ketemu rekala ning impian paman aku ngimpi ketemu kelawan Ratna Manggali paman ngimpi iya kadang-kadang paman ilok pengen gemuyu dewek ya artinya cuman sekedar ngimpi bahkan wis temenan ning pikirane wis yakin bahwa Ratna Manggali wonge ayu wonge bagus iya. Jung ari wong ngimpi ujung kadang-kadang bohong ya artinya paman gak pernah ngimpi nemu duit akeh pirang-pirang jumlahnya bareng esuk tak deleng ning sesore kang ulu langka iku bohong bisa jelok dipikirilah konon paman Surabraja anak inget paman Surabraja Iben impine aku aja dipadakakan kelawan impine paman maksudnya impine aku aja dipadakakan kelawan impine sekape wajah balku kaya impinku impin kang kenyataan paman ya artinya wis temenan bahwa impen pun iku impen kenyataan iya paman ya wis syukur dari paman mah tinggal dukung Mas Putra mulai semono paman Surabraja nggih atur sekape wajah balku kita bareng-bareng lebu ada istana Kediri menghadap kawan Prabu Amisena paman nggih mangga lekala paman kesawang maring aku iki ana rampiak manusia paman mulai semono alon bibit paman mangga iya paman Surabraja tak puas pajak akan maring aku keringet ngati peportoran ampekane wani mangkapasa anaknya aku durung kenal lagi paman mulai semono aku ngucapakan Teja Sulaksana yen teja Teja wong apa cek Sulaksana anyar tinemu esopo sinambet Pati Arya Manggala Pati Arya Manggala ya anak kaitan apa kelawan Prabu Amisena minangka kepercayaan Gusti Prabu Amisena minangka penguasa tunggal ning bumi Tatar Kediri bungkang nomor loro ada istana Kediri ya. percaya nih Prabu Amisena yang ampura paman Pati aku ngaturkan sembah bakti terhadap paman Pati Arya Manggala aku ini raja paman raja kang sugih melayu dunia aku tulem paman tuleme Prabu Amisena aku mensade paman tulem gua apa sih tulem Ya kula dewek ke durung weruh. bakat tulem gua apa Gusti Prabu iya paman Pati durung mengerti sing areng tulem calon mantu dalam iki paman tulem gua mantu dalam paman sampai lagi raja raja
sebagai bumi nata, bumi pala. Tepat. Anak raja ratetan. Raja ketemu tulam kayak wong nabu. Siapa sampean? Prabu Siung Laut. Prabu Siung Laut. Sing endi? Aku saking wilayah Pulau Bangka. Sing Pulau Bangka. Iya. Tekan ing Kediri tujuannya. Merap aning teladah Kediri. Aku nggawerong perkara diantara ini paman. Perkara. Sing pertama aku kepen angguri jemper luas ing teladah Kediri. Rong perkara. Sing rong perkara aku secara langsung kawan Patman Patiar yang Manggala. Aku kepen yang ngelamar kesumane wong ayu Ratna Manggali paman. Arep ngelamar Ratna Manggali. Iya. Minangka putrine Gusti Prabu Amsa. Tepat paman Pati. Waduh, sampean ki kapan ketemu nih karo Ayu Ratna Manggali hingga sampean langsung lamar nok Ayu Ratna Manggali? Paman Pati. Iya. Aku terang-terangan kawan Paman Pati. Memang aku belum pernah amprok Pajongo kelawan Ratna Manggali. Bisanya Gusti Prabu demen priben asale. Rikala ning impian paman. Aku ngimpi ketemu kelawan Ratna Manggali paman. Oh, jadi sampean nyu pernah Iya. ngimpi Iya paman Pati. ketemu karo nok Ayu Ratna Manggali. Hingga sampean demen kepatiwasa sampai ngelamar meneh ku hanya sekedar ngimpi maune. Ngimpi paman. Durung pernah amprok kajongok, Durung pernah paman. durung pernah ketemu lawung. Durung paman. Sekedar ngimpi. Iya. Kebangetan sampean dia. Kader ngimpi-ngimpi bae sampai waduh Gusti Prabu sing aran impen iki kembange wong turu. Dadi bakal beli pengen ngimpi aja ilok turu. Jare wong Jati Mulia mah bakal ngimpiku dibagi telung perkara. Apa iku paman Pati? Siji impen Titiyoni, loro impen Bondoyoni, telu impen Puspo Tajem. Sing artinya apa iku paman? Bakal impen Titiyoni Iya. iku impen dedeleng. Umpama sampean lagi nongkrong ning dalan terus deleng rabine mamaku apa ali waktu ayu temen Iya. aja waktu mimi aja gelis temen iya kan Iya. sampai ning turu bakal kegawa-gawa kudu impen dedeleng Iya. bakal bondoyoni impen kepengenan Kuno. umpama sampean mangkat ning pasar deleng klambi bagus arep dibayari langka duite Iya. sampai turu gak bakal kegawa-gawa ning impen Kunon paman. un impen Bondoyoni bakal impen Puspo Tajem impen sing ana nyatane Oh. bakal Puspo ku kembang tajem ku nyata impen sing bukti Iya. contoh impen nguyuh ana buktine beli Anak paman. oh bang impen nguyuh ana buktine Iya. tapi lamun ngimpi nemu duit sekarung ana impine beli Langka paman Pati. buktine kan Iya. bakal ngimpi untuk copot Anak paman. Anak ya. bakal sing copot untuk esor sing mati ku wong tua Iya. bakal sing copot untuk dhuwur sing mati ku anak ngimpiku Iya. tapi ngimpiku anak sing kadang bukti anak sing kadang orang kan karena Titiyoni Bondoyoni Puspo Tajem Iya. ngimpine Gusti Prabu Bokpa dadi kenyataan kawin karo Nok Ayu Ratna Manggali harus ukurane kan artinya wis ana pasang-pasangane bakal raja karo Ratu. bakal dewa karo Dewi paman. Batara karo Batari. dalang karo Sinjen. ora pengen tua Oh. panjak karo Wong edan. panjak karo edan baka peralatan karo banci tukang diesel karo wong edan wis ana kabeh tukang lempit ya karo bocah kiyen Aja mono-mono sirane ku. Setan. cuman disayangkan Gusti Apa Prabu paman Pati? Gusti Prabu ki laksana mengharapkan rembulan di kala siang hari Iya. laksana mengharapkan hujan di kala kemarau panjang sing ditandur wini sing cukul alang-alang yang kuharap purnama yang datang gerhana. Maksud paman Pati? Pertama terterangkan ya situasi Kediri dalam keadaan genting lan darurat lagi ora aman negarane lagi dihantui rasa takut rakyatnya jadi punten lamaran saking Gusti Prabu untuk sementara ditangguhkan mengingat situasi dan kondisi lagi ora aman mengko yen situasinya kembali aman kembali tenang sampean mangga teka maning ning Kediri menghadap langsung karo Gusti Prabu tujuan sampean apa paparaken di hadapan penguasa Kediri sementara kina punten ditangguhkan